Lo assalamualaikum. Ki lo. Neng pasar malam. Suwimen. Sing share bandul-bandul kunci, bandul-bandul HP, gie enak neng gini gila, gila. Yo kui senang tapi. Di aku share. Ya. Ki kanggo mbak-mbak iki sing share tuku kotang. Yo kui pas iki, Bu. Pas ya ngono kui. Silo kosen menu rame 150 lho, Mbak. Ki. Kising-sing duwe anak, ditukokne anake, anake wedok apa lanang? Yo guys. Ditukok-tukokne, mbak-mbak anake ditukok-tukokne kono. Yo guys. Lemu guys. Jangan kayak gitu guys, ini awak-awak udah. Piye, Mbak? Di sini ki biduanku iki ya iki. Biduan. Backgroundku ya iki. Jalali ya Mbak di subscribe. Cara pembuatan video yang baik dan benar. Prosesnya guys sampai mengendap-endap. Kita share panganan yang kene ya enak jajan-jajan pompet di share dolan-dolan karo koncone yang kene iki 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 ratusan mbak-mbak ya enak kene iki ya enak. Yo, sing serblonjo blonjo. Sing sir aksesoris, anu kacamata, kalung, neng ini gini nek, gue komplit gue, gue, sing dua pacar, gue kambine wong wedok, yo keh. Gue mas-mas lek pengen nukok nek. Pandangan. Ini sih dari foto sing aku kota. Ki sing share sepatu ya nek. Ki dolan sok bodo. Ki share tuku jeruk. Ki sing share klambi ya nek. Ada ni yang kayak ini ki. Ki sepatu ni yang murah-murah. Ini gini orang yang larang ni murah-murah kabeh.